Dan gue ngormati bos aspal sindelaku. Papai Beni, bos apa? Bos pedos. Bos mie ayam. Dodok itu. Papai Beni. Bos pedos. Bos aspal sindelaku bos aspal. Mame Beni, Papai Beni, bos pedos. Duduk kita orang terima ning ucapane wong tua, tapi kulane rumangsa wong duwe harta. Mame Beni arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sira orang aja ngawin anak kita bos aspal iku ucape wong tua. Mame Beni, bos pedos, Mame Beni, Mame Beni, bos pedos, Mame Beni, bos aspal, Mame Beni, bos mie ayam. Bos aspal, kula wong ora duwe. Bos aspal, najan kakang demen ikan lupa ya. Wong tuane beli demen, wis anak calone, duduk pola mantune, turutan wong tua, emboke sakinah sayang, boke sakinah arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sirah orang aja ngawin kita iku ucape wong tua. Bos aspal sindelaku bos aspal, bos aspal, bos aspal, bos aspal, bos aspal, bos aspal sayang, bos aspal, bos aspal sayang, bos aspal, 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 bos aspal sayang, bos aspal, bos aspal, bos aspal, bos aspal, bos aspal. Kudu seneng